Mugi-mugi berkah. Sembah nuwun. Epa ayu dewe, Epa manis dewe, ungker. Epa watenge luwe, ungker. Epa merengut wae, demi ungker. Oke. Do re mi nyaldo karo re mi,
Kok kipasku bareng. Ya-yaan ae. Ngalah. Tak kasih Baris ngalau karo. Ini buat kamu aja daripada buat dia. Aku nih karo Pagerayu sayang kok. Wiwekku ya, Mbah. Gonku. Mas, MC ki nek pun sepuh, rada diem-diem ngono lho, Mas. Ben ora tegangan tinggi wae, wis ora iso uyep bayang barang kok ya. Uyep, Dek. Urip. Uyep iku tegangan kuwi. Suwe, Dek. Lho suwe ya suwe ra uyep ngono kuwi, Mas. Angel. Men. Masukin sayangku. Sepiro, Mas? Doremi. Sado karo Remi. Oh, do Remi. Ngeslot karo domino. Apa kuwi? Kapok kowe. Aja dititeng. Lah dikira MC ecek-ecek apa piye iki? Yo ya. Mendah to. Mendah boyo. Yen to urip lan andika. Bagyo moyo esek-esek. Esek-esek. Jur lahir putri. Sulistyo esek-esek. Lan bisa yuwana. Sekor mulya. Pak Partono monggo mriki. Spesial kagem Mas Marwan. Mas Bul. Asik. Semar mulya. Remuke atiku iki. Yen banjur ngelingi bocah wayu iki. Jadi yo. Apa tenan sida dadi cah telu takkan iki gemati. Doni. Kowe cemburu asline kowe iki ya. Maaf ya. Aku karo bapak-bapak ning kene kowe cemburu ta? Kowe ya jeles to. Lah ora blas. Aku karo Alia. Modelmu ngono. Kuwi nggonku. Ayo iki nom-nom iki. Resik-resik iki. Wangi-wangi iki. Lah iya. Saiki iki anu Mas, sing nomor 1 iki beda. Ora perkara ayu. Apa? Servis. Hah? Ya apa iki ya? Gosek. Masa Om Landa guyu. Masa Om Landa guyu to? Lah ya to. Perkara servis. Bisa ya? Aduh, gongso nih. Loh ya to. Gongso nyervis iki. Iya nyerpis apa? Ya maksudnya nyerpis ki lak umbah-umbah ngono isa-isa. Lah nek iki genah pengalaman. Nek Landa iki beda. Nek Budhe Warsen nyervis pinter. Aku Gede. ya pinter. Pinter lah. Nguntir-nguntir iso aku. Nih jane ngarep kono kae pirang-pirang ini. Terus Lah ning gone kaya ngene kaya nang kene ya. ya iso Mas. Oh, anu kuwi juragane jus barang kuwi. Buka iki. Lah terus urung entuk saweran. Oh, Kowe nyakil wis pirang-pirang mau. aku gak butuh saweran nih. Butuh jus alpukat. MC ini njaluk jus alpukat. Masukin Mas. Heeh, dodol es. Ya, masukin. Dek aku neh nih wong bagamu kok kowe iki. Geseh kowe iki. Maaf ya, Dek ya. Ini cemburuan mare. Wek kuwi. Aku deket kamu aja. Alah.
Ya. Mendah boyo. Oh.
Sekor mulya. Ada nyanyi bosan. Jus ning kene mbok lewati. Saya balik meneh. Oh, alah. Loh, yo. Bude. Iki bude jus. Ya Allah. Rasanya awer sampeyan kok jusnya digaweke. Bude. Mbak Titi. Jusnya apa? Bude jus. Jusin. Wah, neng meh punya bude jus ya kuwi. Nah. Mimi ae to, Mas. Hehe. Urip pon. Ati sawer lho. Padi kasur diam-diam merayap
datang seorang bugel lalu di Ayo, Cok. Ayo. Matok cilik gaya, Ben. matok cilik gaya, ben matok kesot gaya. ben penting suwe Manuk urut gaya. Ayo. monggo mati coket Indonesia Monggo. Kaya Mbak Lastri kan wis sesuk kene. Lho Mas Agung mah. Nah, Bablaske bocah gunung Mas, sik takane mik. iya, Mesti iya. cokeke nyilih mikmu, Dik. Ora sing Sing abang abang lo mau. Nah, iki lah. Medi cokek ben nyanyi. Iki mau lho. Lah sing abang mau kaya. Walah. Oh, Lingsingan. lah iki apa mike masyaallah, masyaallah. Ya Allah, ya Allah. Oke, WL. Cukup mik Mas, Mas. Masa wong darani modus. Lah lek kok ning kene lho, Mas. Lah. Iyain aja, Ya, iyain. bablas ki napa tak bocah gunung napa lingsingan? Bocah gunung. Iya. Lagune gaul saiki yo. Kalong dadi saksi pokok sliramu rabah Mati cokeknya Indonesia, Mas Agung, Mbak Anissa, Mas Rakit, Mbak Lastri, Jakarta. Hati-hati.
dicokeki edan kok. Lah piye? Yo Mas bagane iki ala yo Mas kok. Ya gak apa-apa to, Kowe iki Mas. kok ala yo Mas. Kleru meneh. Kowe kok darani banci, Mas. Sit down please. Oke, baik. Kita nono ini butuh aku. Ora sayang kene. Oh, sayang kemu Aku kok. sangat membutuhkan. Lah iso dek. Hiburamu sapa? Esek-esek. Bocah kaya. Apa kowe? Akhir. Raelikan. Semar Mulyo asik. Coketnya Indonesia bergoyang. Biasanya ini kemayu masalah. Bukan lo mania. Monggo Mas. Semar Mulyo. Mbak Bokel, Nggih. playernya ganti. Mas. Playernya Niki- ganti. Nah ya. Wo. Apa nembe pipis napa salat to? Jiko katok. Oh. Katoke kok keset. ngerti apa katoke Om Landak kecing Sing barang. do kok salah dhek dhewe do kok ning ngisor. iya. Lah nek bocah cilik arep pipis. Alah kowe Tinggu kok aku ora keset. percaya nek karo kowe. Nano Masukin, Mas. nano. Ayo Yo. masukin lagi. Tukang Nano, gemuknya nano. pinter, Mbak. Nano. Yo semene lho. Bareng sampun pepanggian. Matur sembah nuwun mesti joganya Indonesia. Aku mau tamasya keliling-keliling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak kowe. Becak kok bogel gitu. Lihat kebunmu Kebunku. penuh dengan bunga dek. Ada yang putih dek dan ada yang merah dek. Setiap hari dek ku siram semua dek. Mawar melati podang kuning monggo dados
Spesial kanggo Mas Kardi. Bapak, Mas Bin. monggo minarati Asik. Ade, Pemangkisan kula bergoyang. direwangi. Monggo, monggo, Ade. Kula jemput napa kula gendong menika? Mas Unar. Tapi nek kula gendong malah bahaya lho. Mas Wi. Sugeng Ramo, sugeng Sonten, keluarga besar Sunten setelah ini. Jangan rada telur jajan. Pak Wiji, ngerencangi. Pak Kardi. Kalau kae tak sebut kok aja ngecek. Podang kuning agawe pikirku kowe. Seret ireng tak sawang tambah manise. Ibo bunga yen aku nyanding slirane. Mas Wiji. Mas Min, Mas Kardi. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran aku lagi sing tak sayang. Mubeng-mubeng piteranggon kukuleki. Ora krasa esuk awan. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Saman ki pripun, Mas? Lah kok Mas. iso? Weh, Mas Wiji, sing nembang kula sing dikai Reska tok iki lho. Kowe kok meri lho. Ora Kowe kok meri lho. Aku ya malu nembang lho, Dik. Kok meri lho. Ora iso. Sampan ki lho nyawer kamu wedok entuk. Ki Jenengan pripun? sing disawer ki penyanyi. Lho, syukur kowe. Lah, wong kabeh iki tergantung amal dan perbuatan. Kowe ngerti apa ora? Lah kaya wis diparingne Pakde, sik kurang. Kancane Sik aku. kurang, lek nesu sik kurang. Aku gak nesu, Dik, Lah isin. terus. Masamu piye dikenasan bang apa piye? Lah wong yo paringi Pakde iki lho, jare lho. Lho, padha ta? Rokok ya tak tampa lho jane. Sak beras barang. Mun aku. Gak ana Mane manyen nganti liya kang nyawa. Leyang tak sama bune monggo insane ngapa. Jangan tak rintik saka kandung. Tapi sepak diku. sing nembang aku kalau kae. Tak suwun mbok aja ngece. Podang kuning agawe pikirku kowe. Seret ireng tak sawang tambah manise. Iko bunga
Spesial kagem Mas Dino Pamengku Ganti bersama dengan campur sarinya desa suara Bolio Rizka Bokel Pati luwe bajing ate nonton imbang pepisahan kenyokang Sulistyo nakre wangi samudono spesial kagem Mas Gino lewat insan Mas ini wonge ra fanatik tenan campur sari apa ae sing penting penek dijogeti disawer ngandani kok wingi ning kono cas yo disawer ten 5 yuto saiki Semar Mulya disawer sawer sehat nggih Mas Min salam buat keluarga matur sembah nuwun berkah sehat selalu Pak lho penake lho kaya ngene urung ngantik bar mule ya ta apa ya kowe melu apa piye melu aku bayar dhewe Mas Kardi Pak Gino ngersake tresno Waranggono heeh Pak Desunar sak rombongan ditenggo. Engko siget sik. Keluarga Ancol sik. Asia. Nek sing domah tangan bengi, ya toh? Nano. Urepono unek Kaya anu Dik, pancen kowe iki jodohku kok. Lah piye? Awit wingi lho. Nek karo aku cocok ya. Aku wangi to. Wangi saiki. Yo. Semar Mulya lho iki. Mas Yono monggo. Mas Lurah Pardi. Mas Geger. Monggo Mamardi.
nang pundi? Monggo. Mas Agung, asing Pak monggo. Keluarga besar Wonosari, keluarga besar Basumo, ugi keluarga besar saking Wonogiri. Monggo, keluarga besar saking Wonosari tidak mriki. Spesial nang Pak Sutino, Mas Rudi, Mas Sunar, Sak Jose. Zaman berjuang, jur kelingan anak-anak mbiyen tak openi ning saiki ana ngendi. Tekone keri ragam jumeneng. Mas Pardi urung kelong dhewe. Pak Pardi. Pak Pardi, hae Pak Pardi. Hae. Ya bengi ya saiki tok kok jarene kok sesuk gel ngono iki. Epa. Ya saiki. Oh, kan aparane. Mboten kula mboten nyundhet mutar gini aku titip mosok aku njaluk duit karo Pak. Ora aku isin. Mboten kula mboten nyundhet mboten lah. Oh, malah iki Pak Desa Diman iki. Oh, nggih, Pak De nggih. Mas Geger. Lagune ati dudu wesi ngono kok. Syukur bisa. Pak Pardi monggo Pak Pardi. Gunung desa dadi raja. Dede ora ilang. Gone padha lara lopo. Wujud tipun amung alit kundal kandul mapan ing lingan agemane para putri. Untung gue MC Bogel ya ada. Anting-anting cangkepe atibu sono. Wah, Pak Dek Kunadi wis siap. Kemanggisan monggo maju mriki lagune anting-anting. Monggo Dek Yuli. Karo Dek Epa. Kene nih. Ayo, Pak. Senengmu ora ganti puputnya. Iki kok
ganti apa tuti. Ora nampa, mosok dijoloke bareng. Lah lah. Mas Lurah, asik. Ancol bergoyang. Kemanggisan mainin. Mas Sis. Mas Win. Mama Rebi. Demi ungker. Kondo moto. Mas Geger monggo. Arep bulane. Anteng-anteng kembang cempaka. Kantil menclok ning witing sawu. Ali-ali abang kuningan. Mas Yono manuk gemak menclok ning witing pari. Bulu rakat. Ah, ah. Mas Win. Mas Yati ning Paijo Paijan yen ra kerja ora jajan.
Lanjutin apa Pakde Parti? Dereng telas lho niku. Niki melih. Anting-anting dek kembang cempaka. Ampret kantil menclok ning witing pari. Manuk gemak menclok ning witing sawo. Mas Yono. Terus ngalamun umon bro tibaning pun Mbak Tuti maju. Ternyata bisa loh jogetnya sampai bawah. Ya. Oke. Mbak Tuti. Oh kabeh kayak Dik Yuli sisan. Mbak Yul. Mbak Yuli. Penyanyi telu kaya mung loro lho. Lah iya kene jolore ra tak jaloki kok. Ayo cair. Mas Geger cair. Matur suwun Pak Geger. Masyaallah tabarakallah. Sik. Sabar kemanggisan sabar. Sing ajeng foto kali kula mengkirin. Arep foto sapa? Kemanggisan wis siap kabeh wi. Mas Nadi CS wi. Nano ayo Ti. Nano ngeson. Ayo. Saya mantep ngagoke asmane Gusti Budhe Jus di mana-mana. Moho asih sayekti kang moho suci. Maene asih Harmonia lagi. Mas Win.
ablaske jangan karo sak pupuh. Nggo nglegani Masku Geger. Timbang aku di WA engko. Pak Gina Wibawa di dalam keluar Pak Gina Wibawa. Angger jaluk lagu ora dikei ngono aku di WA. Jangan karo. Oh iya. Saya tetep maning ngagote asmaning Gusti Eva ayu dhewe moho asih sayang kang moho Pas Dino Mas Gegernya Indonesia. Ayo Pak Geger. Prihatin Priyoti batin Mas Naki Rejeki Gusti sing maringi Mulane mula kudu eling maning bektiya mring kersane Gusti Sembah nuwun Mas Geger, Mas Lurah, rombongan Ancol, Priuk, Sunter, terima kasih. Jumpa kembali tanggal 27 Oktober di Gor Pademangan.